diajeng Sekartaji. Kula kang mas. Sakwise sliramu tak boyong oneng jenggala banjur mapan oneng tambak boyo sakjroning atiku sing ana mung bungah lan bagya mulya wong ayu. Jalaran saben dina aku mung tansah cecaketan lan sliramu bisa mbok ladeni apa sing dadi kekarepanku wong ayu. Temanten ugi kula kang Lauki ngermaosaken bagya mulya saged sandingan kalian panjenengan. Awet menika kala wau sampun dados jami-jaman kula saged ngisi panjenengan Kang Mas Panji. Kaya-kaya sakjroning tenagiku isih urung bisa percaya kalamun aku wis bisa urip bebrayan lan sliramu jalaran apa? Rikala semono aku bakal duweni kepinginan ngepek bojo lan sliramu akeh pepalang nanging kabeh pepalang mau bisa tak singkirake lan saiki aku kelakon urip bebrayan karo kowe wong ayu. Menika sampun dados sinari sing pepesti Kak. Apa ya kaya ngono? Wektu kang longgar iki aku pengen ngrasake lelombane asmara nyecep maduning katresnan wong ayu. Sumangga kula latosi Kang Mas. Roh Mas merah cahayu
aku nelake gung panun dene siramis bisa ngimbangi rasa tresnaku wong ayu. Kula ugi nelakaken kenging panuwun. Panjenengan menika sampun milih dhateng kula. Nanging yen tak waspadakake ing semu ngemuwi gati sakjroning atimu. Ana apa wong ayu? Injih Kang Mas. Pancen menawi anggadhahi raos tresna menika, panci saged ngraosaken menapa ingkang dipun raosaken pacanganipun, nggih. Jalaran anggonmu ladi marang pun kakang kuwi mau beda karo adat saben jare. Injih Kang Mas. Keparenga kula matur. Ana apa? Jatosipun ning wekdal sak menika kula menika sampun garbini, Kang Mas. Kowe wis garbini? Inggih. Wong ayu sekar taji. Kula. Samsaya bungah rasaku yen aku mireng. Sakwise kowe kandha yen kowe wis garbini, jalaran apa? Ya iki sing tak antu-antu. Saben dina aku mung tansah nyuwun marang Bathara besok kapan aku bisa antuk momongan nanging ing wektu kaluwengan iki aku wis entuk momongan. Sampun jangkep rasa bagya mulya menika nggih Kang Mas. Bener wong ayu, jalaran bungah bagya mulyane wong urip bebrayan kalamun yen nampa momongan kang awujud putra. Kanugrahaning Jawa. Nanging Kang Mas. Nanging apa? Limrah to menawi to wong wadon ingkang garbini menika nggadahi pangidam-idam. Ya wis pas lantrep kalamun wong nyidam kuwi mesti bak ana panyuwunan sing dikepenginake. Mula ning kene kuwi bakal nyuwun apa wong ayu? Enggal matura. Kepareng kula matur. Kula menika anggadhahi pangidam-idam saged anduweni badhar sisik kencana. Badhar bang sisik kencana. Badhar bang sisik kencana inggih. Badhar bang kang sisik kencana. Apa yana wong ayu? Jenenge wis pisan iki aku lagi krungu apa meneh kawujutane. Banjur ana ngendi anggonku goleki jare. Lah menika ingkang dados pangidam-idame jejabang sanes kula lho Kang Mas, menapa panjenengan menika mboten mesakaken tumatong calon jabang menika? Ya. Sekartaji, abot kaya ngapa aku bakal mbudidaya minangkani apa sing dadi penjalukmu jalaran kabeh aku mung iman karo punang jabang bang. Saestu menika. Kula ning kene aku bakal njaluk pamit lan aku njaluk donga pangestumu. Muga-muga aku bisa entuk badher bang kang sisih kencor. Ingkang prayitna ngatosatno sing samangke kula badhe minggah wonten ing sanggar pamujan sepados panjenengan boten wonten rubeda nggih Kang Mas. Sirapmu ana ing taman tabak kaya sing adat. Inggih. Dijaga. Inggih Kang Mas. Aku jaluk pamit. Ingkang atos-atos. Iya bener. Soko Jenggolo. Sekar Taji. Iya.
Oscar Taji. Biasane nang mbok ana ning taman. Kang Mbok Oscar Taji. Kang Mbok. Nek saka Tapak Tilase kaya dudu Kakang Panji. Kakang Panji. Kang Mbok Oscar Taji.